Mbak Mimin, Mbak Apri. Siap-siap ya, Bro. Malah papa iku dule siap siaga. Asam urat ya, Cek. Gerubiukan. Dan apa ya tak sirik kok. Iya. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri. Anye. Hanya Ya. Ya. Nek aku ki terus terang ketemune ki malah sik karo Mbak Apri timbang Mbak Mimin, gitu Mbak? nggih. Nggih. Kula kemutan Heeh. derek Bapak Kangkop pisan niku wonten Nganjuk rumiyin lho. Nggih. Jalarane berkesan karo kowe apa ana sing perkenalkan? Lho aku kan ngenteni Bu Dwi. Oh. Lho Bu Dwi kan nembe. Jane wangsite ning aku dipingit tok kae. Iya bener nalika butuhi sing ngandut sing cilik dhewe iki ya Bu ya. Nggih. Mbak Apri supaya terjamin keamanan dan ketertiban sing mapan ning cedhak dalang ini iki ngganteni butuhi ya Mbak Apri iki ben ora terjadi apa-apa. Lanang. Lho pengaman. Oh, tuku ta, Pri? Iya. Mangkat wae bareng mobil dalange lho Mbak Apri percaya. Ora mungkin arep neka-neka ya Mbak. Niku Heeh, coba sing bareng mobil Pak Dalang malah pekewuh ora iso ngopo-ngopo ngono. Mah mabuk aku. iya. Selendang biru. Hmm? Selendang biru. Among ngenaki hati. Nara tekan batin setiamu. Kakung sedaya swara gedhe. Ya. Banter dhewe kleru. Ayo. Monggo kawangsulan Kang Mas. Tetep ono yuk. Tetap ana janjimu. Selendang biru. Ayo Bu Kiki. Monggo Bu Kiki. Nah, Kiki Fatmala, bintang panas tahun 90-an. Ampun wis almarhum kok. Masa iya ta? Hanyelai Kok gede. janji. Jaja, aku tak pengen krungu swara lanang asli tus disuarakne kung kaya dalang. Ayo. Selendang biru, Selendang biru hamung ngenai hati. Wah, jan kaya juwair. Mujair toh. Mujair. Iki kok nggih lari sih ra umum Pak. Lah iya. Alhamdulillah niki Nggih. sing dalang Klaten sedaya PZ. Heeh. Nora tekan batin setiamu. Putri sedaya. Iya. Selendang biru.
Mbak Apri. Ngene iki lek nuwun sewu sindene Pak Kangko Dwijolaras iki lek ora nganggo cagak. Nggih. Ora nganggo cagak mergo nek nganggo stand mic ngono kan nutupi. Lah mesti mike ditekok ning ngisor. Wayahe tak kongkon dadak. Nggih mau iya langsung cekel. Nggih mene nek kleru sing nyekel aku wae. Iya, sele. Lho kok ora muni. Yen cekel botol aku wae. Tak tumpe ya mesti. Ya setengah ngantuk. Nggih cekel botol aku wae lah ngombe, gek turu neh. Ayo. Tetapane janjimu lendang biru. Dah. Ngancik gara-gara Mbak Mimin. Wancinipun raga-raga rasa. Nggih. Matur sembah nuwun ingkang tasih nenggani ngantos wanci gara-gara. Wah, niki sing mirsani wonten mriki wonten ing YouTube tasih ribuan pasang mata. Ingkang wonten TikTok ugi kathah. Nggih. Nggih. Eyang Rumi ugi tasih nenggani. Nggih. Rama Widodo, Pak Rois nggih tasih nenggani. Pak Rois. Kabeh wong Jawa ya wektu-wektu sing mustajab lho, Jas. Piye tegese kuwi? Kanggone wong nyuwun, soalnya kan situasine tenang, wening. Sepertiga malam ngono Sepertiga ketok. malam terakhir ngono kuwi wektu-wektune mustajab wis anak es bubuk, garwa rong wungu, ngono-ngono ki kadang kala lah itu ora ana sing ganggu, suara-suara tenang. Iso introspeksi diri, oh kurangku apa ya? Selama aku hidup aku sudah melakukan apa ya? Karena tangan kita, mulut kita, mata kita, semua organ tubuh kita dipertanggungjawabkan. Tangan iki nggo sedekah apa nggo colong jupuk, lambe niku nggo ngomong sing apik apa sing ala, kringete keringet resik apa keringet kotor. Lho. Iki kabeh dipertanggungjawabkan lho, Bri. Ilere dhewe ya dipertanggungjawabkan. Itu berarti gelungane dhewe ya Ya dipertanggungjawabkan. Awake dhewe ngampil, aku selalu menyampaikan aku lan jenengan kuwi ngampil agemane Piyai Putri yang namanya ngampil berarti suatu saat harus dikembalikan entah kapan. Loh. Kita lu aja kali. Ya lu aja, ya lu juga kok. Aku selalu menyampaikan. Wong loro kok ora tau kompak. Ngampil agemane Piyai jadi ngampil suatu saat harus dikembalikan. Apakah pengembalikannya selamanya, pembalikan sesaat esuk diagem meneh, dibalikke meneh ngono lho. Iya. Lan jenengan iki lek nggo profesi nyambut gawe to. Nggih, ngagem nyambut damel. Dadi nek nyalira busana ya bokonge telu ndelah bokong kuwi sing siji ra garing. Judul dadi sing jero tak garing. Bokong kok ora garing berarti Kan bokongnya itu nek satu kan enggak mempan. Harus dua. Jadi niki carane bukan masalah gemuk atau patatnya besar atau enggak. Nek laki-laki dan perempuan tuh harus pakai subal bokong. Selain untuk memperindah bentuk tubuh ya kok menekan organ-organ tertentu. wow. Fungsinya itu ada dua, satu untuk membentuk lekuk tubuh pantat sama untuk menekan organ tertentu. Tole to. Berarti ben iso dadi body language sweet. Jadi saya pakai dua biasanya pun. Leng suwiti napa to, Pak? Jadi Ya kuwi lah maksudnya di sawang gen ketok body gen kaya gitar Spanyol ngono ae. Seliwit tok leng suwit. jarek kita nek lat-lat kan resleting di belakang. Oh gitu. Kalau kita di depan, resletingnya pasti di depan, ngetos dhewe lah men resiko nek ana ning ten wingking dan sebagainya. Jadi banyak trik yang tidak dimiliki oleh pesinden perempuan asli. Dadi nek kebelet pipis niku lek meniku kento nglerepke terus kalih ngadeg kok nek rampung niku kejang. Nek rampung Jadi banyak trik yang tidak diketahui wanita. Ya aja kok nuwun sewu kakung dandan wedok wong sing wedok dandan wedok cok kalau mongso nek bokonge kurang seksi ini ditambahi bokong pasangan kok. Sindene dhewe enek ora? Enggak enek asli kabeh to? Asli kabeh. Soalnya sekarang kan bahasa visual itu ya penting toh. Kita juga harus memanjakan mata penonton. Ngoten lho. Kita lagi katok dawa kira di bokong bareng nyinden kok bokongnya gede. Wah, ini tanda tanya ki Wanda barang kok pasangan dah bokongmu dah. apa sing dibuktekke? Aku gelem dibuktekke. Rasiut. Sapa sing membuktikan nggon aku ready. Umume bokong ki ra apik, bokong kok ting slampir ndek. Nggih sampun lumati Nggih Mbak anu Mbak Mimin kalau Mbak Apri nyuwun senjata pitulung suwantenipun dulur kula sepuh saking Sukoharjo. Pak Sukadi. Pak Sukadi supados nyuwanten lah.
niki wonten pamundhut niku modang kuning ning dipun garap dipun bawani pelok. Pelok. Nah, wis. Menawa Mas Sukadi mesti iso ngene karo Dhewe Laras. ngajak ora iki lho. ayo. Pak Sukadi sak bapakmu lho, Pri. Monggo Mas. Nyeh, iya. Kula suwun senjata pituling men kula nek aku njaluk tulung ngarang-ngarang kok, Gong. Oh. Mesti iso beliau nyanyi karo Laras wis kaya dene sego jangan. Oh, beliau nggih dalang kok. Nggih, matur suwun Mas Sukadi Benda tasih Nggih, kepareng nenggani Kang Rayi. Dik Kongko jos. Ada. Sip pokoknya. Lanjut nggih. Siap. Selamat dan sukses pencetingan. Nggih. Semoga sehat terus. Amin, amin, amin. Amin. Jenengan nggih ngoten. Sukune pun mari. Sampun. Oh, nggih. Sampun. Nggih. Satrio Pringgondani. Kok iso? Hah? Otot kawat balung dipen. Oh iya. Balung dipen. Mereka nderekaken Bu Rum. Yang rum. Panjang Mas. Nggih. Nggih. Sugeng lelenggahan. Nggih. Romo. Podang kuning. Podang kuning dipun bawani nyuwun bawanipun Mas. Pelok Mas menika pamundhut saking Mas Tulus saking Cikarang sing pendak dalu mirsani. Ya. Cobi mending jenengan saged. Nadyan wujude mung peksi. Angel lho ki Mbak Apri. Langge. Sing biasane slendro dipelokne ki angel ora. Pusing. Pendina dodol gamelan ta iso. Wong kula sing iso maca notasi men nggih sok lali. Oh alah men kentir kok ra mari-mari ya. Wong buta huruf kok maca iki lho. Agawe talining prangta. Saiki alus manis wah ngarah-arah tenan iki. Nggih no Mas. Nggih, Tenan. Nek kula sampean kon ngeten iki gelah ra iso. Sing jenengan nek kulino krungu Laras gamelan mesti saged kula percaya. Wasuwengan ku anu. Oh lelono to. Oh lah kae nggon aku tibane uwe. Untu. Wasuwengan kula ana. Goleti Goleki Mas Iki ora kok goleti. mau Banyumasan terus kok ya. Goleki sing goleki si podang pita. Taweleng tenan. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Kadi Benda. Masuk kadi bendol. Iki kleru pergo dikeploki kuwi apa? Oh, Ternyata nggon kono ki eneng jiptaane aku Bener. kok. Nggih. Iki enten TV Matador. Oh, nggih. Satu-satunya dalang yang menyediakan apa jenenge TV Matador. Oh nggih, sepurane ya, Di. Matur sepurane. Mboten napa-napa. Kula sing matur nuwun jenengan pun kersa salang ujure. Luar biasa penonton Nggih. pemirsa wayang Jawa Nganjuk. Timur hebat. Oh Nganjuk niku luar biasa. Nggih. Kota 1000 wayang. Nggih, semoga tetap jaya Mas Kangko. Amin amin amin. Kersanipun dipun lajengaken nggih kula tak Oh nikmati nggih. mawon. Siap siap. Niki Ayo. Sewu kerawitan anti rusak.
Aduh rusak piye. Ora enek sing kleru sito-sito sore lho. Ora ketok kok. Ora. Angger kas kleru lek nambuh liri kok. Ulah arep. Ayo. Kapan nak? Ora rumangsane sing apa jenenge meking kae apa bener terus. Angger ora ngerti garapane ngono terus kok ditemekne ndure tok. Ora muni asline. Sing bonang malah kaya wis patutan. Wis ora Ya, dilok. ya menang lanang wedok. Ayo njel ngendang nduk cahayu. Aduh. Iki pengendang wedok. Luar biasa. Ayo njel. Lho, emansipasi wanita to, Le. Saiki pengrawit ora ming Kyai Kakung, Kyai Putri ya saged napa? Ngendang. Ngendang, bonang. Ayo Ya. nak. Kecah iki jan kaya kuwi pemon dhisik iki asine arep lair lanang ora sida kok. Iya, heeh. Ya sayang, ya. Nggih. Iki bokoknya asli apa ora? Asli. Apa diceblek? Asli nek kuwi. Ayo Mbak Retno ditulung Mbak Mimin karo Mbak Apri. Podang kuning pelok ya ora gampang kok. Nah, Ah iki ana sing maringi 100.000 lho. sinden Lah arep nggih jajan ora apa-apa. sinden bakoh, bergas ora tau ngantuk. Kok ngantuk blas. Nek gur turu. Agak setan kok selir-lir. Agak sore lho kok wis Lah iya. doyong. Cung iki montak-mantuk ketika kaya ngerti-ngerti ya. Aku ora bubuk blas, ora bubuk blas. Lah mau nek kesempatan bubuk Bladek malah kok, gibah. ya. Bladekan ora bladekan gawe bladekan gibah. Punten nggih. Nah iki lho jek dimonitor kasing nyuwun lagu Mbak Congpe. Nggih, Bapak. Nggih, Mas Tulus Cikarang nyuwun podang kuning laras pelok lho kaya ngene iki. Transfer 100.000 juga. Alhamdulillah. PT Sekarwangi Jaya Jakarta nggih. Nyuwun podang kuning dipun aturaken. Uga Mas Joko Pilang Kenceng derek tirakat salam sungkem kagem Rama Widodo nggih. Kula aturaken beliaunya pasti tasih mirsani ngantos goro-goro. Nah, Pak Joko Pilang Kenceng uga dalangi Sragen Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, Pak Putus. Ki Simon. Oh, Simon. Nggih, Ki Simon. Nggih. Pak Simon. Pak Simon. Pak Simak saka omah Dik, muga-muga selalu lancar dan sukses nggih. Amin. Amin. Iki kesayanganku yang ada di Bontang ngersakaken lagu Puspita Nolo. Oh, nggih. Sayanganmu sapa? Ya, Bapak Ibu to. Bapak ibu ning omah lho, Pri. Jawabanmu ra tekatan kok nek duwe. Rambine Mimin nek omong carcor. Dan Basamu ki trikmu kan paham. Ngerti itu nek kok padu lagi aku bar padu lek syukur dijarak-jarak dhewe kok. Siji rakopan kok arep dobel-dobel. Oh, wonge ngrungokke kok mobil. oh, ngedan. Ayo, podang kuning pelok kenem. Nggih, ya pelak. Ayo Nduk siap kendangnya Nduk. Coba sih kendangnya take sepiro. Wah. Tung tung. Deng deng. Pak Bambang. Wis ora nganggo Pak Bambang. Penyaketan Pak Bambang pun turu. Heeh lah ya. Ayo. Yen liwat. Ya. Oh esok toh. Lah ya nek esok iki pas liwat. Kleru. Hanya tak umbar kok sindenku mau enek klerune dalange tak kon nyeneni. Senen ono, ora apa-apa. Dan yang panggung aku senen ono, ning ngisor senen tak kuwaplok cangkeme. Ayo, ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggele iseng tak sayang. Denge rada kenceng titik, Nduk. Tak sawa
Yo nang nduk, Jo. Yo. Selaras sendiri. Senengan. Mama Malik. Ayo men. Wes ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mobeng mitirangku goleki ora krasa esuk nganti wengi Yen nganti liya kang nyayang Kleyang-kleyang tak sawang nenjlone ngepang Gegajangan tak riki saka kaduban Sari ngoceh dhewe ngale pencoan Kilakae tak suwun mbok ujung-ujung Podang kuning agawe pikirku komeng Seleret ireng tak sawang tambah manise Iba bunga yen lakon nyanding seliran Merakal hatiku kegiwang liyan Yen si podang andudut hati kepranan Naran mentuk hatiku sang sayang Jujrah tak seranan Sondingan tulus dipindho Hore. Apa? Udah. Udah. Ya udah, terima kasih. Makasih ya. Oh, duitnya toh. Ya. Jangan lupakan perjanjian itu. Ya, ini saka Mas Tulus sekarang. Makasih ya, Pak. Mbak Injas Dalam karo Mbak Apri, sindenku ki sing wani njaluk duit aku ya mesti tok iki. Lah nggih. Heeh. Wow. Lek nggon warga laras yo anu kalau sapa jenenge? Bupras. Oh Prastiwi, heeh. Modelnya kaya Bu Prastiwi ngono. Tinden. Tinden wungkal gerang kok niku. Nggih. Silakan sing kundur Rama Widodo, Bu Yayu. Bunda matur sembah nuwun. Mbah nuwun. Diaturke Puspitanala ya, Mbak. Oke, baik. Pamundhut saka Bontang. Ah, nganggo musik. Ya. Ah, coba men ditembangi karo Okpa ya, Pak. Oh, Palika. Okpa karo Mbak Apri. Ya. Sidoarjo, Jawa Timur. Gamelane yo katut ya, Truk. Ya, ya. Coba musiknya monggo Mas Joro. Ah, ya. Puspitanala. Oke, yuk. Musiknya Indonesia. Ya. Atas. Terima kasih. Ayo ngene iki wis dipinangani pamundhute ngene iki ning kono ning Bontang ana sing guyang-guyu, Mbak. Pun lega. Lega. Ya. Cara wudun ngoten ra pun bledhah. Heeh. Ya urung sih masih bayangan. Iki ana sing WA karo aku Mbak Mimin, Mbak Abi. Sinten? Si Nanang Merem kuwi. Oh. Pak kula jeng duet semanding jare. Oh, WA. Heeh, WA. Maka ya ora aruh apa-apa iso WA. Lah apa ya roh tenang. Iya. Kene cang ganteng. Papa Ya. kendel. Sang ganteng kaya saka tunteng. Kanan neh. Lah lurus. Heeh. Kene. Lah nubruki sapa-sapa toraan. Kene. Ngantuk poro ya ora Kau ngerti. sih naik satu tingkat. Satu lagi Kak. Nah. Nih geser sana lagi. Ya, hup.
Kaya musiknya jalinan kasih aja. Gak peduli dosiar. Peduli. Wah, kacau. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng enjing. Ah. Saderenge ngaturaken sugeng enjing Pak Kangko. Ya. Ugi matur nuwun dumateng Bapak Rois sampun nimbali kanca-kanca Dija Laras. Ugi Rama Widodo mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat. Amin. Lancar rezekinipun. Ya. Lagunipun Sumanding. Duetnya karo sapa le? Ah sapa? Sinden sing ndi? Kula tak nyobi sing prawan pareng, Pak. Oleh. Sapa Dik Wanda apa Nduk Nggih, Opa? Wanda. Wah. Ya. Ayo ndah. Oleh kok, panjenengan jajal Wanda oleh kok. Maksudnya niku jajal suarane, Pak. Lah iya masa jajal Wah, ya. wah. Sinden kok abdi jajal ki po. Kok bayar-bayar. Oh, Pak, ora kuat bayar jajal. Ayo Nduk. Sumanding katur ingkang nyimak lumantar TikTok nggih tasik kathah niku. Oh, jek 2300 pasang Nggih. mata. Kula inceng niki wau. Pinceng matamu poro. Guayamu. Oh, alah adike coro iki. Nggih, kula nek kalih coro ni jan pasangan serasi. Niku lho saestu lho. Heeh, padha kucluke. Nemen. Astagfirullah ya Allah. Ugi katur Mas sinten saking Cikarang niku sinten sing Tulus. nggih, Nggih. sugeng wungon. Ayo Mas Soro, wayahe. Ayahe. Jam 3 punjul. Ah, sesuk jek berbanjar neh nang. Nggih, benjing dateng Putuk Rejo Loceret. Lakone ya banjaran Kumbo Karno Biyo. Berat pokoke. Nggih. Yang penting tetep bakoh kanca-kanca tetep bersatu kuat sedaya. Amin, amin. Yo, Semanding coba kaya ngapa? Dados. Dija Laras Indonesia. Ugi katur warga masyarakat Tanjung Kertosono. Sineksen bulan kekencar Yes, iya. Terima kasih. ratri Gure jagat bareng lawan si reki Tata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu Kena manis sesotyaku sandingan kang kadya mimimin tuna setya katresna Dija Laras Indonesia.
sampun katur lagu sumanding Wan, kakang nyimak. Halo Mbak. Oh. Wis esuk ya nyusul neh Anang. Niki Mas. Insyaallah. Apa mau rasah nyusul nyapa ndak ngurangi pendapatan. Ah, mboten. Ajenge iwang usung-usung gamelan. Mboten, mboten. Ngusung-ngusung gamelan. Ngopo-opo ora kok ngusung-ngusung gamelan. Mboten. Nggih, simbah nuwun mugi sehat selalu. Lancar rezekinipun Pak Kanko. Amin. Yo, saiki Mbak Mimin, Mbak Apri disambung karo Bu Dewi terus Mayang terus Wiwi sing urung. Ayo. Lagune Tombo Kangen aku tak izin medun sedelo. Oh, ngono ah. Saiki iki bacane lakon ya, Tru. Wah iya, heeh. Cek sak lakon iki. Ya, nggih. Coba diaturke Tombo Kangen. Ya. Nalika mbiyen Pak Lurah Rois, ya, dilantik dadi kepala desa wayangan awake dhewe nganti aku wis lali, Tru. Penjane sing kelingan 7 tahun kepungkur. Ya, 7 tahun kepungkur berarti tahun piro? Tahun 2000 piro? 2019. 2019 nggih. Saurunge pandemi berarti. Sebelum pandemi nggih. Nah, iki sowan mrene meneh. Anggaran duwe-duwe wis entekno lali, Tru. Ya, Nggih, monggo. Digarap sing sak joji sih. Awake dhewe izin turun dulu. Oke, Ngetak polisi, Tru. Ya, Yuk, musiknya Indonesia. Ya.